Sesek penghormatan ingkang badhe pipis. Ora apa-apa. Nek gandeng ning omahe dhewe wayah ngene iki mudhun nguyu ora. Wis ora apa-apa nek rondongnya ngembes ngono kuwi kok. Anu apa teles ya. Suwe ra ganti oli kaya Ampun ngot. Oh iya ya. Sepurane. Lho kowe kan jodohku. Lah nek ya ora. Hah? biyen statuse biyen saiki ya rondo ngono. Iki. Iya ngono ta? Statusnya tidak jelas ya nek Iya. Pokoknya semangat. Angin nami tekmine. Banjaran sari aku nyawang Bombang, bombang. Dingin madu selane lumbalang lesung sawetara wektu leren sithik ya, Gong. Heeh. Wong iki gareng ya tekan goro-goro. Mas. Ya engko rak ya rene wonge. Ha iya. Ha nyandi to? Hagi pupuran kae. Apa ngambung bojone antek pupure luntur? Bojone sing endi sik? Tak takon. Hah? Bojo asli lah. Bojo asli ning transit ora melu rene. Ayo marune. Ha. Iya. Matur nuwun iki isih ditunggoki karo dulur-dulur. Iya. Ayo nek kene iki pancen ngono kuwi, Gong. Piye? Kowe mayang ning daerah kene ora kena ngresula lho, kowe iki omahmu dhewe. Heeh. Kepepete yang ini ora ana sing nonton kuwi ora apa-apa. Ayo. Daerah kene iki limbukan rung rampunge bubar. Iya ora apa-apa. Heeh. Ning wondene iki disekseni karo wah penonton isih akeh. Heeh. Wong Jayengan kok tok nontone. Lah ora apa disyukuri alhamdulillah. Heeh. Nek ning desa liya kuwi ning Piyai Jayengan kuwi nek wayah yah mene iki dosare ngaso. Heeh. Ning iki padha tirakat kandhane to. Iya, dungane ya, Gong. Heeh. Muga-muga rezekine warga masyarakat nggone dhewe sak kiwetengene awake dhewe ora lokak malah kebak. Amin. Mergo iki ya nuwun sewu tenan. Ya bloko tenan, Gong. Piye? Awake dhewe sambatan sing disambat ora mung kanca-kanca ansor laras ning tangga teparo sanak kadang kiwa tengen ki ya awake dhewe nyambat. Heeh, mula sesuk kudu ngaturke panuwun tenan kowe. Siap to? Iya. Santai wae perkara kowe diperhatekke. Iya. Bapak ora ya mikir. Iki ora mikir. Lah sing nyekel dite kono. Ngoten niku Pak Ndi Carayodja menika ngaten menika. Sugeng enjing Mas Yusuf. Nggih. Kok ketoke Sing semangat to. Panjenengan niku lho nek kula niku wis gandang nang omahe dhewe wis cul. Heeh ya. Nggih. Tuan rumahe semangat, kula ya semangat. Nggih.
Ora engko sik tak genake kowe muni cul ngono kuwi sesuk wayah bali kae terus kowe ora ngapa-ngapa. Oh ya wis. Pokoke sesuk yoga pamit aku, Pak De Gareng pamit aku, tim Son, tim Gamelan pamit aku ki, pokoke prinsipku buk kowe ora. Mboten napa-napa, Mas. Iya. Ngeten iki pun kulino kok. Nggih. Wah, iki ya kelebune anu ya, Tru. Apa? Nggih to, Mas Gareng. Jenengan niku ngelingi riyen saderenge dadi seniman sing kondange luar biasa kaya saniki niku riyen nggih gesange panjenengan menika perjuangane nggih luar biasa rekoso. Heeh. Mboten mung perjuangan, kedelak-delak Mas uripe tenan. Lho lah iya. Mula niki wujud syukur, alhamdulillah. Nggih. Mergo nderekke wayang tambah sejahtera. Nggih, heeh. Kula niki hari wayang ya melu nyengkuyung, wong Nggih. iki padha karo tegale sawahe ladange golek pangan ya ning nggon wayang ngeten niki. Ning ora apa-apa, Dek, aku wis siap. Piye? Nek pendhapane sampean ki wis total dadi rak aku wayangan ning kono ta. Ora usah tok bayar, tok ingane ya ora usah. Wah, nek kula ya ora tekan Mas ngoten niku, Mas. Aku ora aku mbok ditekan-tekanke. Kula wong perwira kok. Wah. Tetep tak Karepku ki men anu lho, utang budine antarane aku karo jenengan kuwi. budi ki ora entuk diutang, Mas. Budi ki omahe kidul kuwi. Ah iya. Tegese wong urip ki padha Mas gentenan. Nggih. Gentenan urip ngono maksudnya. Gentenan kok gentenan Seruli urip. bali-balan. Nggih. Lesung jumenglung. Ki nembang, Dek. Nggih. Sing nom-nom wis do berdiri. Iya. Ayo arep engko didekene ora apa-apa. Iya. Sing sepuh. Sing sepuh mendirikan grup dhewe. Wus. Lho nek mau sing nom wis berdiri. Nggih. Saiki sing sepuh diberdirikan. Oh ae. Kaya wis ra rekat mlakune kok diberdirikan. Iya. Wah, luar biasa. Warga mriki ternyata Nadianto sing mayang tanggane dhewe penontone full ngeten. Nggih, wau nek saiki ya wis mengkari kodhok do konser kae apa. Menten kathahe kok Mas niki tesih full hitungane ngeten iki sih kathah sanget Nggih. luar biasa. Full napa? Full penonton. Oh ae. Gaib ngono. Kok banter men to kodhok kae. Iya. Kaya wayangan dhewe kok. Nah, nggih. Heeh. Sinten sing kasun nembang sinten? Jenengan? Oh, kula to? Ora mesti jenengan sing dawuh ngono lho, ora wis. Kangen kok ya, Dik, suwe ra ketemu. Wah, nggih kok Mas, nggih kok. Saestu. Mulai iki tak katok-katokne kangenane. Nah. Mae. Nggih. Aku iki nek urip-urip iki urip tenan kok piye lho. Ngene, Mak, wis awake dhewe garek wong tuwa iki nggo wengen-wengen ngene iki, Mak, rene, Mak. Nggo isuk-isukan. Soale nek arep mau iki wong sing nom-nom sik melek ngono. Lah iya. Mbok ya diadil sing adil to, Mas? Napa? Sepot? Nggih to, sing nom-nom nggih. sing Boten sah. Pagending. Tomak lungguh sik, tomak lungguh sik kok kek. Kontor kem. Ya, sepati sik. Apa sepote, Dik? Lah, ya dipaske. Lho, sing kajenge spesial panjenengan ingkang Mriki-mriki wong ayu monggo mriki. Tak aturi tak kanthi ayu nyanyi. Wong ayu putar nikah tresnanku sesarengan nglipur para tamu blang tak blang hae anyar lho Mas. Oh, Sing ngripta wah, ingsun. komposter jenengan iki. Lho, khusus Mas. Iya. Sumpah ikon mbayani ora apal meneh ngene iki. Iki spesial ngene iki. Iya. Sugeng Nggih, enjing. sugeng enjing. Lak tesih semangat to. Rodok. Ya kudu. Sampeyan iki daleme lak ora ado to mriki to. Sak desa ning beda dusun. Nggih. Nggih, sebelah mriko nek ra salah. Mriko. Oh, zaman kula apel lewate kono ya, Dep. Anjir. Pindah saiki. Pindah kono. Lewat kene iso, lewat kene ngono. Aku arep lewat kene wedi konangan Pak Karyanto, aku lewat kono.
Gong, iki biyen zaman corona iki Pakde Gareng Trenalan iki ya wis dodol perabotan ning kene. Nggih, jeruk legi, ngawen, lipar, monontoro, pasar niku. Niku saestu Mas Rien kula nggih golek sandang pangan pas corona. Wah, yes. Ben anggere nek pikep dodol perabotan suarane 2000. Lah, iku kula Mas niku. Jenengan kok yo aku kok ora kelingan ya biyen. Lah lara apa kok ora kelingan? Maksude iki ora kelingan jenengan dodol kuwi lho. Oh, tak kira kene. Sik penghormatan ingkang badhe pipis. Ora apa-apa. Nek gandeng ning omahe dhewe wayah ngene iki mudhun nguyu ora. Wis ora apa-apa nek rondo nyat ngembes ngono kuwi kok. Anu apa teles? Ya. Suwe ra ganti oli kaya Ampun ngot. Oh iya ya. Sepurane. Lho kowe kan jodohku. Lah nek ya ora. Biyen statuse biyen saiki ya rondo ngono. Iki. Iya ngono ta? Statusnya tidak jelas ya nek sih. Pokoke semangat. Kudu. Oh nonton anak lanang lho kaya ngono. Gelewo kaya ngono. Lanjut. Iya. Nembang, De. Nembang. Ana anu. Napa? Pamundutan iki. Napa? Niki Saking Pak saka Pak Dwi Purwanto nyuwun gubuk asmara dibawani. Oh iya. Wis transfer 100 iki mau. Oh alhamdulillah. Teng rekeninge bapak kula. Oh nggih. Pokoke sampean ampun nganti duwe rekening. Ben cukup Pak mawon. Nggih. Aku ya wegah kok gawe rekening. Heeh. Lah ya aku wegah gawe rekening. Ndak repot Mas, ben diurusi Pak mawon. Niki ugi Mas Tarno Tanyat Jaya taksih mriksa. Tasih monitor iki. Iki nunggak apa pas karo larase kok gubuk asmara bablasane kelangenane Mas Tarno ki podang kuning. Oh, podang kuning. Iya. Podang kuninge Pak Marjo. Ha iya. Digaglak Basuki. Basuki ya. Basuki ki jeneng kucinge Pak Marjo. Heeh. Podang kelangenane digaglak karo kucing Basuki kuwi. Terus si Basuki dibledes-bledes kayak kolam. Iya. Ayo. Gubuk asma dibawani sik, Dik. Nggih. Jenengan apa? Loh. Nek yane iki biasane sing ngajak-ajak sapa? Nek neng omah kae to. Nek neng omah kae lho. Oh, aku ra jajak aku mlaku terus reko-reko gantol sikil ngono tok. Lah iya. Ngono tok. Mlaku jajah milangkori aku karo kowe kegandengan Pengen Bu. Wis suwe lho iki ora ngene iki. wis suwe apa mau wiwit esuk nganti sore aja mesra-mesra Dik. ya apa toh Komplek kepengin. penghayatan di panggung itu Oh ya, monggo. itu penting Mas Penting. penting Mas Sopo mau sing anu? Sopo sing kepengin? sing endi Kae sing Ora sah pengen. sik ya Mas bapak sik ya ayah dulu langit mandong tumiyong ketoke aku karo awakmu jejer ngene iki tole damar iki kaya salah tingkah iya udut poh ngono awas gayor nah gayor kok dikok kae jare mbiyen anu Mas Damar sore-sore to arep njaluk sore tuku lengo nyangking botol ora kae esuk-esuk arep njaluk dhuwit nang Butarni kuwi jaman jenengan isih gandeng karo Butarni to heeh ndodok kamar ngono mak ndodok teko dibuka ngono lah Mas Damar anu kaget no lha lenten apa lha mengoyak-oyak grogi arep negor kepiye hilang ora udak lang
Sepira ta? Oh iya. Oke. Iya. Paham to nek ngene karo ngeling-eling. Nenona. No. Ngono ta, Pak? Lambo sing gawe cakepan kono kok ya. Iya kok sik to. Wong ya karo ngeling. Aku biasa nek ketemu wong ayu ngene iki terus konsentrasiku buyar ngono. Sik ya cakepane sing piye aku ya. Nganti ati. Langit mendung tumiyong udan grimis kang riwis. Ha iki pelakore teko ya to. Iya. Biasane sangu HP. Lho entuk dhuwit. Lho pipis kae entuk dhuwit iki. Lah kowe adol apa rono pipis kae entuk dhuwit iki? Pipis lah Mas, mulai gawa duit iki. Silang neh cakepane. Semen. Jur leren sawetara no sajroning gubuk. Tuwuh marang rasa tresna mula besok gubuk iki dadi saksi aran gubuk asmara. Sok nek aku karo kowe dadi sing penting aja nganti duwe anak ya Bune. Siap. Aku wis tuwek, kowe wis tuwek, kowe anak wayah ragat awake dhewe wis ngene iki Bune. Cukup kae wae dopene. Ngeten iki, Pak. Serasi ora ngene iki? Serasi, Pak. Andani ya. Ya. Se. Arep jenengan apa buke? Sing bawa wis jenengan. Aku mau wis buka, Bune. Genti sampeyan. Kok nek wis rampung sing nutup aku. Iya. Ditampane jaipong alus. Oh iya. Butarni? Nggih. Oke. Wah niku apa joget cara Sunda apik, Pak. Tenan kok aku.
ati aku kowe dadi garwa Tanggal 26 panjenengan sela napa mboten? Waduh, kula nek ora buka komputer ora hafal, Mas. Waduh. Mbok buka, mbok yo diapalke ngono lho. Ora hafal wong Pancasila wae lali bisa kok. Ya maksude iki engko nek dawuh ki engko. Oh nggih. Terus engko buka catetan. Oh nggih. Tanggal 26 niku ya nek umpama jenengan sela ya wis gak nggo istirahat ngono wae. Iya. Lah Mas, sampean apa ora ngasta tanggal kuwi? Mayang. Oh, mayang. Nggih. Lah kok nek pemaku prei kok gur kon leren iki lho. Ya sesuk tak usulke karo Pak. Tak rewangi ngantek jam yahene iki. Mas, pripun? tak rewangi teko kene sak yahene lho, Mas. Ya. Tanggal 26 sampean ngasta masa aku prei mbok tinggal. Mas, aku wis tekan kene lho, Mas. Iya. Ya wis rasa mulai nek tekan. Nek sampean ora ngajak aku, iki tak gawa mulih iki. Gawanan. Ya engko tak omongke ning panitia. Nek sing ngene wae gawanen, nek sing ngene-ngene aja. Lho gawanan anggere mampu wae. Ah, ora, Mas. Golek sing ngene iki wis penak urip tentrem ayem. Ngene iki ora rewel cepake kinang remason lancar ngene iki. Tur nek enek transferan nyuwun putar iki nek transferan ora dong, nek transferan klunting ngono. Hah? Transferan ki apa? Nek sing nom-nom ngene iki wis jan. Nek isih peka lho yo nek diapusi. Sinten jenengan? Ya heeh. Nggih lumrah berarti kita sih waras. Wis to sing wis ndek ben wis. Sing penting kan saiki wis entuk wong sing ora tau ngapusi kan. Aku ora awakmu wis urip bahagia. Turu bareng ungkur-ungkuran adu geger entut-entutan gedhen ngono wis bareng. Heeh.
Ning tanggal 26 niku insyaallah lho, ning kula ora janji lho. Kula ora janji. Mbok janji, Mas. Ben pasti lho, Mas. Kok maksa to? Tak rewangi sambatan lho, Mas. Tanggal 26 niku teng Pundhok Kebo niku, tengah-tengahan melih nggih. Oh, ngoten. Niku Ibu Tari niku kan termasuk anu pergawe kelurahan nggen seksi kebudayaan. Nah, iku men di lantarke ngono. Ya ning teng mriku sambatan melih ya Bu ya. Iya, Oh, betul. ketoke main kok Mas aku niku. Berarti orang sayang ya nek orang. Oh, ora terus. Kurang sayang piye to aku ora awakmu karo Dik Damar iki. Saple aku melu nderekke Mas Yusuf lho. Plek nyo. Damar wis tuku wedhus neh, Mas. Sing keri iki tenan besok aku tuku wedhus, kupinge gudiken wedhuse. Wong wingi barang ya wis anu nyambat wong macul kedukane sing etan omahe kae kon macul. Ben, kok nggonakmu tak paculi dhewe, tenang wae. Ha pacule ora landhep kok, Gong. Heeh. Ya penting digaruk-garukke. Badhe macul, Mas. Ajeng ngrabok niku. Iya. Telaske. Catetan sakroning ati. Asae. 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 Bablasane podang kuning urung. Podang kuning. Wah, iki ora liyane genti mesake putarne kok. Iya no. Hah? Masalah gek sak rondo tok iki. Ya ora apa-apa engko baleni meneh. Oh iya. Ning rada suwe lho ya engko ya. Ya. Ya udut-udut sik ngono. Ya. Guyu-guyu sik kono, Ndang, enak. Ben rada ilang kringete. Iki. Iya. Wong loro, Dik. Ayo, oke. Sing disuwun. Oke. Mbak Via karo Mbak Tia. Oh iya. Mbak Via karo Mbak Tia, Bu Tia. Via. Ayo Mbak Via. Oke, ya maka berpacu dalam melodi. Apa sepote apa? Oh, sepate kula ta. Ya. Ora usah sepot-sepotan. Mboten ngangge. Mboten ngagem. Oke, baik. Menyangketen menika menawi kanthong spotipun menawi mboten prayogi Mas Keren. Yes, ngrungokne kodhok wis ibarate spot to. Ka mriki. Apik. Pripun? Apik. Apik tenan sepote. Sepote apik. Gayeng. Gayeng. Ya ra, Mas. Pripun? Sing enom karo sing wis sepuh iki tetep pilih sing sepuh. Lah pripun? Sepuh ngadeg nyat ora nek masalah. Nggih. Sing enom iki lho, Pripun? Piye? ngadeg ora langsung Benake. Nyantol. Iki karo wis santel. berdirane nglumpuk. Kejambak jenengan mau to. Nggih, Gaku. Nggih. Iya. Nembang. Iya, masa Apa? Podang Kuning. Podang kuning ki lho. Nggih. Iya. Ya. Rene karo sapa mau? Hah? Rene karo sapa? Dewe. Wah. Single. Aduh. Aja nakoki rene karo sapa nah, jenengan ku wong ya reti. Podang kuning ya, podang kuning. Monggo tiba. Mengalihkan topik pembicaraan. Podang kuning. Heeh. Podang kuning. Garap apa, Gong? Anu. Jambak. Digarap jadel kae mau ya apik. Iya. Langgam mah ki dalange sing mau sing ngendang. Oh iya. Oh, nggih Pak. Anu.
Pak Wardoyo. Pak Wardoyo. Nggih. Saka mburi kok kaya Kaya apa? Pak Anom. Kok nginceng. Saka samping kaya Pak Wardoyo. Saka ngarep. Iya. Pak War. Iya. Langgam keroncong ya, Mbak? Keroncong. Nggih. Nganggo selo ya, Mas. Nggih. Selone ngangge cangkem mawon wong dereng di. Iya. Diperagakan. Selone barate iki ngono wis. Heh? Kok kono ta? Ibarate selo niku. Oh, selo. Ding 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 dedet dedeng kowe ngadai. Oh alah, sing diadai apaan? Dik, nek selo iki dipethik ngene, ora dijambak. Dijambak senare ya katut kok. Iki dipethik ngono ora gelem kok. Geleme dijambak mau. Maine kasar kok. Bagus Yo. itu. Ya. Heeh. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Karo yo nang goleki sing tak sayang. Miber anggon kok goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Man yen nganti liya kang nyawa kleyang tak sawan pinca ning abang ganjane tarik soto kadewan sarwi ngoce dheweke ngalih Tak sawah wajeng iki padane hak gawe pikirku kome tiran tak sawah katon manise bunga yen nyawang katon manise bekalatiku kaki
Podang kuning dikirim kanggo Mbah Tarno Tania Jaya ya, Dek. Mas Tarno Tania Nggih. Jaya. Mau ya wis WA. Oh nggih. Nggih, ning kok bukwe ora ya. Momohon kang umpama entuk saweran karo tak aturke jenengan ngono lho, Dik. Ora entuk ngono kuwi. Kula ya jane piye ya, Tru? Piye? Ngaturin jenengan kok anu pekewo mergo ora ning dite. Ora didet ya kok. Heeh. Masalah ora duwe iku aja diomong-omongke to. Lah pripun? Padha wis ta. Wong alame lagi. Sing penting Nggih. ngono. Matur nuwun wis pokoke. Wis padha-padha. Ya engko tak nehi anu lah nggo ijol tukon siwit pupur dan sebagainya lah. Wis duwe. Lho ora-orane nggo ngijolingno lho Dek, tengane rak ya nganggo ragat. Iya. Wis enek, ora usah dijoli. Mboten napa-napa, selawe mak kok mingan kok. Piro? Selawe. Oh ya gelem nak nun. Nggo ngangsur mendring apa piye? Ora, mendring. Ukurane seduluran kudu nggo duit Nggih. ning rasa katresnan. Oh, nggih. Ah, kaya panjenengan Pak Karyanto gelar wayang iki ukurane ora nggo enteke pira duit ning rasa tresna karo budaya, tresna karo masyarakat. Mula dongane tambah rezekine, tambah ngrembaka, tambah sukses Mas Yusuf Ansor sak rombongan, sak keluarga. Amin. Nggih, jenengan pun ngendika ngoten niku. Mugi-mugi Gusti paringi jabah lan mugi-mugi ati lan lati panjenengan nyawiji. Ya. Nyawiji, Mas. Nek gareng daerah Australia mriko iki mboten anu, ngomong A ning kenyataane B. Australia, Indonesia, Mas ini Indonesia. Indonesia bagian jeruk udel, anu jeruk ndi, Mas? Jeruk udel ki omahe Via kemana ya, Kang? Jeruk Jeruk legi.